Pincing tangan putih putraku apa lan? Nek ngono kuwe lan sing ngubur kuwe to. Lho, kamar kula nalika sebelum tak urus sinten kenal. Ora dikamu nggih. Iya, menawi mboten nganti tak pak lho nggih. Mboten dipun. Kula niku mboten tamu. Kula niku ajeng bali nang Mas Kuwat nggih. Lho, ora ndak iki kok. Yang setan. Kok arep kula bolo itu pancen sajak anggota. Sing duweni pamuasa kaya latihan sokoran. Iya. Lho jas. Kowe iki sabira marang Damaruan apa Rama jas? Ora bisa jas. Sing duweni panguwasa kok dilungguh. Lho. Mari biasane kuning kita iso tau. Mari biasane biru iso tau nek. Nggih, wong poso. Kowe luput. Wong luput wajib nampa pidana. Wiwit dina iki palungguhan prajurit Joko Lega tak copot.